Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in jami'an minna wal muslimin wal mu'minin wal mu'minat wa jami'in tabi'in wa tabi'in min dhalika min al-'amilin wa syuhada as-salihin wal muslimin wal muqaddisin wa al-mustaqim khususan وإمام النبي وإمام الحسن المشايخ والنبي من سورة المسورة والمطلق من الصلاة ولا جمع شمس الله رجل شمال الله صلى الله عليه وسلم كلهم وجميع مشايخنا في مشايخ شمال الصلاة في بلادنا ونخص خصوصا مشايخ هذا المصطلح بما خصوص مشايخنا وإلى جميع عبادنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأموات ونخص خصوصا جميع من حضر في مجلسنا هذا جماعة مسجد الرحمة ونخص جميع المسلمين استجدارك كما كنا نذكرهم خصوصا في كتاب سيرة دارنا ونخص جميع المسلمين المجاهدين في غزة وفي فلسطين وفي السودان وفي كل مكان وزمان الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأمدنا بأسراره وأعد علينا من بركاته في الدارين آمين يا رب العالمين. Fabainahum mongko ing dalem utawi mengkono-mengkono Kanjeng Nabi lan sahabat iku kadhalika kaya mengkono-mengkono lelungguhan ketika mereka berkumpul Nabi dan para sahabat irja'a dumadaan rawuh saka Jibril malaikat Jibril alaihissalam. Wa qala lan dawuh sapa malaikat Jibril arsalan ngutus ing ingsun sapa Allah tabaraka wa ta'ala lama sami asumangsane midhang sapa Allah maqala takum ing gulungan sira kabeh wa amara lan perintah sapa Allah kaing panjenengan Kanjeng Nabi ya Rasulullah antas ala ing yen to makoni panjenengan ing ingsun amal saking barang uhibu kang demen sapa ingsun enak ingkun tolamun ana sapa ingsun iku minah di dunia saking ngakini dunia saking penduduk dunia. Faqala mangko dawuh sapa Kanjeng Nabi maring apa tuhibu demen sira ya Jibril ingkun tolamun ana sapa sira iku minah di dunia saking penduduk dunia. Kala dawuh sapa malaikat Jibril yaiku irsyad daddolim ingsun demen ing nduduhaken pira-pira wong kesasar maringi pituduh maring wong kesasar wa mu'anasatul ghurabai lan ngayem-ngayem pira-pira wong kesepian wong gharib sing napa kesepian sing asing alqanitina kang padha manut-manut kang padha taat marang Allah wa mu'awanata ahlul iyali lan nulungi keluarga al-mu'sirina kan padha kangelan yaiku wong fakir miskin. Wa qala nuli terus dawuh sapa malaikat Jibril alaihi salam yuhibbu demen sapa Rabbul Izzati pangeran jala Rabbul Izzati jala min abidihi saking kawulane pangeran dawuh Allah ngremeni mencintai salah sasi solen ing telung tingkat
yaitu badal istitaati mengerahkan seluruh kemampuan wal buka ala nangis aindan nadamati dalam nalikane getun tobat wasabro lan sabar indal faqoti dalam nalikane fakir utawa dalam nalikane butuh akhir pun niki para bapak para ibu ingkang hormati tasih bahas tentang makalah ingkang kaping 51 kali bahwa kalau mungkin Kanjeng Nabi Muhammad SAW nanti kempal kali para sahabat. Terus Kanjeng Nabi disiki dawuh bahwa Kanjeng Nabi niku mencintai 3 perkara. Saking ngalam dunia niki sing dicintai Kanjeng Nabi 3 perkara. Sing 3 perkara niki mangke saged dadi potensi ibadah, saged dadi potensi ganjaran. Gini ku setunggal kangge wangen-wangen. Nomor kali nikah, nggih kali beberapa garwa. Nomor 3 gini ku nglampahi salat. Niki kan ladang ganjaran kabeh. Koyoke perkara donya mergo dilakoni tentunya, tapi 3 niki wujuding ibadah sedanten. Lajeng disauti kali para sahabat. Diurut ket mulai Abu Bakar As-Siddiq jawabi sodaka nggih Kanjeng Nabi jenengan leres 3 niku pancen dicintai. Nek munggo kula enten tambahan malih niki kampane wonten Abu Bakar mencintai napa nggih niku pertama saged mirsani nyekseni wajahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor kalih nggih niku saged menginfakkan bondone Sayyidina Abu Bakar langsung ditampani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka langsung oleh dungane. Kanjeng Nabi diperintah Allah nek nampani zakat nggih saking umat muslim niku Kanjeng Nabi langsung donga wa sholli alaihi. Inna sholata kasakanun lahum. Dadi Kanjeng Nabi nampani langsung didongakno. Makane para sahabat itu nomor 3 sing disenengi Abu Bakar ten donya niku saged dados mara sepahe Kanjeng Nabi. Mergo salah setunggal putrinya Abu Bakar niku Sayyidah Aisyah digarwa kali Kanjeng Nabi. Lajeng disauti kali sahabat Umar, "Sedata ya Abu Bakar nggih panjenengan terus ditambahi malih sahabat Umar enten 3 perkara sing dicintai sahabat Umar tenggene alam dunia. Gini ku sahabat Umar niku saged amar ma'ruf nahi mungkar iki siji loro langsung double. Terus wasaubul khalaq niku ngangge kelambi sing amoh, ngangge kelambi sing sangat sederhana. Tingkatane sederhana para sahabat niku tebih sangat kali kita. Sampai dedel dowel tambalan itu diadaptasi sederhana. Lajeng disauti kali Sayyidina Utsman nggih urut Abu Bakar, Umar, lajeng Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman nyauti nggih sedekah ya Umar panjenengan terus ditambahi malih sing dicintai malih tenggene donya niku isbaul jian. Saged marekno wong sing keluwen nggih maringi daharan tenggene tiyang-tiyang sing kelaparan. Nomor kali kiswatul uryan saged nyandani paring sandangan tenggene tiyang-tiyang kangen udo. Terus nomor 3 tilawatul Quran saged maos Al-Quran, tentunya saged maos Quran. Disauti kali Sayyidina Ali sedekah nggih leres panjenengan Sayyidina Utsman ditambahi sing 3 sing dicintai malih tentunya nggih niku al-khidmatul lidhaif saged ngladeni tamu. Terus wasaumu fi shaif saged poso tenggene mangsa ketiga soro-sorone panas-panase saged siang. Nomor 3 nggih niku dzurbu bisaif nggih niku perang jihad fisabilillah. Lah mantun gumeman ngoten niku Kanjeng Nabi disusul Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali. Dumadaan malaikat Jibril rawuh. Terus rawuh ten Kanjeng Nabi dikados biasa nggih uluk salam, nyampaikan salam. Terus Sayyidina Abu Bakar matur ten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi
Jenengan diperintah Allah kengken nangleti kula. Kula nggih tangletono, sing kula demeni niku napa? Umpama kula dadi wong donya, niku sing kula senengi napa mawon jenengan tangleti. Asal Kanjeng Nabi iki manut wong diperintah Allah. Lah malaikat Jibril nek umpama sampeyan dadi wong donya, dadi wong penduduk donya, sampeyan seneng apa teng donya niku? Malaikat Jibril jawab, kula sing remen 3. Pokoke niki rumusé 3. Nggih niku irsyadul dolim maringi pitedah pituduh kangge tiyang-tiyang sing kesasar. Nggih termasuk naos niki kan kita awali mboten semerat dadi semerat. Awali dereng paham dados paham. Nomor kali niku mu'anasul ghuraba al-qanitin maringi pengayem-ayem kangge tiyang sing asing sing taatan Allah. Ten mriki masyaallah bahasane malaikat Jibril niku ngangge ghuraba. Qanitin al-ghuraba al-qanitin. Artine tiyang niku nek semakin taat kali Allah, ten masyarakat semakin asing, semakin aneh. Tiyang niku semakin taat ten Allah, semakin manut ten Allah ten masyarakat dadi aneh. Karena umume wong gak nglakoni ngono. Umume wong gak nglakoni. Contoh ngapunten. Tiyang berangkat napa kados salat jamaah sing rutin jenengan lampahi. Niku kathah-kathahe nglampahi salat jamaah napa salat piyambak-piyambak ten dalem kata-katahe tiyang cara didamel perbandingan. Dadi wong sing budal lampah yang ini kok dhuwur-dhuwur jam 11:30 sembari budal panas-panas lampah. Dianggep wong aneh. Usume 11:30 nyambut gawe. Nambah budal, ngasar-ngasar. Kok ana subuh-subuh. Jam 3:30 kok budal. Mulai saniki subuh jam 3 jam sekawan kira. Masyaallah. Nek bengi-bengi budal. Budal salat kok maling pitik. Kan didelok wong aneh. Semakin kita taat semakin aneh. Niku salat jamaah jek lumayan. Ana kancane siji loro, jek ana kancane. Barang mangke koyo maos Quran. Jenengan maos Quran ten dalem. Jangankan karo wong jaba, Pak. Karo wong omah dhewe sak keluarga aneh. Jenengan piyambak sing maos Quran. Kanca-kancane sak omah, dulur-dulure sak omah ana sing maca Quran. Mari mulai jamaah ini kalau HP. Orang nyetel Quran aneh, semakin taat malah semakin aneh. Terus ngapunten, mungkin kita pengen ngelampahi sunnah Rasul, ngagem napa niku rasukan putih jubah, nanten pengen niru Rasul gitu. Meskipun kita mboten saged niru 100% kan setidak-tidaknya pengen niku tambah termasuk kedadiane. Nggih, dadiane ngagem tiyang ibu-ibu, tiyang estri ngagem napa niku cadar. Iku sakjane kan niru perintah Kanjeng Nabi kengken nutupi aurat, pun nutup saking wong niku tambahan mungkin masyarakat umum lho. Padahal niku semakin taat. Makanya tiyang semakin taat ten Allah, semakin asik. Makanya Kanjeng Nabi pun memprediksi pun Islam niku teko dalam keadaan asing, ra ono kancane. Kanjeng Nabi ijen play. Dadi wong Islam niku ijen play, Pak, ra ono kancane. Kanjeng Nabi niku terus ngejak kanca keluargane iki Sayyidah Khadijah. Sampai dakwane kan sembunyi-sembunyi 3 tahun. Dulur-dulure sik dijaki. Napa niku sederek-derek sing tasik raket tasik dada famili niku dijaki. Garwane, ponakane, napa wisanan-wisanane dijak. Kawitan sembunyi-sembunyi sampai 3 tahun. Mergo usulnya wong nyembah brahala Kanjeng Nabi malah nyembah Allah itu asik kan. Alhamdulillah terus tambah danu dakwah Kanjeng Nabi sukses. Kabeh wong mlebu Islam tambah kata kemudian dipimpin para khulafaur rasyidin, dilajengaken Bani Umayyah, Bani Abbasiyah, macam-macam niku ngantos sak nangking. Tambah sudo malih. Islami memang tasih enten.
KTP Islamnya tasih enten, identitas Islamnya tasih enten, tapi perilaku keislamannya tambah berkurang. Perilaku keislamannya tambah berkurang. Yang itu kan ramene masjid pendak siji Jumatan nomor loro riyo. Nggih. Pendak ramene masjid ini pendak Jumatan kan. Traweh rame ya lah, dina siji loro. Jenengan wis oleh 15 munggah wis sakti gitu kan. Nah iki malaikat Jibril ibaratnya sampai tiang sing taatan Allah niku hurobat wong asing. Semakin hari semakin asing. Tapi malaikat Jibril sing derlim napa mu'anasa ngayem-ngayem menenangkan tiang sing asing. Gampangane masih yo sampai niku dianggap aneh karo masyarakat, tapi jenengan niku mergani taat kan Allah, mpun kuwatir. Justru tiang sing aneh tentunya karena dengan alasan menjaga napa niku taat kan Allah niku bikin malah semakin bejo tengene akhirat. Piyambake pikantuk ganjaran sing wong liya gak oleh. Tiang semakin aneh tentunya mergo taat Allah bincing tenggene akhirat niku pikantuk ganjaran sing wong liya gak nglakoni mergo kate nglakoni sungkan. Contoh gini Masya Allah kados ngagem siwakan itu kan kaya letak-letak ngoten. Wong liya mungkin nganggepe sebagai nganggepe aneh, bahkan semakin nganggepe aku terkadang jijiki gila macam-macam. Padahal itu sunnah Rasul. Lah makin teng akhirat tiang sing nganggep aneh itu malah lek jare wong etan jenenge cegek. Kisinan. Malah tiang sing nglampahi kesunatan pikantuk ganjaran sing wong liya boten nglampahi. Nah, makane ketaatan apa mawon sing diperintahkan Kanjeng Nabi, diperintahkan Allah melalui Al-Qur'an saged-sagede dilampahi. Senajan to ngapunten dianggep wong liya aneh pun kersane. Mergo sing biji ibadah kita, sing ganjar ibadah kita boten wong liya, tapi Allah. Nomor 3 sing disenengi malaikat Jibril niku nulungi keluarga sing kangelan, niku wong fakir miskin. Muawanah ahli iyal musir. Terus malaikat Jibril nyampe nomale, aku duwe kesenangan telu iku man. Allah ya duwe kesenangan 3. Dadi iki tema itu 3 Nabi remen 3 perkawis. Sayyidina Abu Bakar remen 3. Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, malaikat Jibril ngantos Allah nggih remen 3 perkawis saking kawulane. Napa niku? Nggih niku badal istitoah, mengerahkan seluruh kemampuan dumateng taat tenggene Allah. Makanya para guru kita niku mesnaken ngibadah selagi saged monggo dilampahi. Sing penting mboten mak selawat. Jenengan saged yo napa dilampahi. Gelem gak gelem, setuju gak setuju, seneng gak seneng, pokoknya iso dilampahi. Sampai guru-guru niku nentuaken kaya tiyang jihad fisabilillah sing termasuk puncak ibadah. Niki kan termasuk wangel jihad fisabilillah. Soale yujahiduna bi amwalihim wa anfusihim. Bondo yo dikekno, awak yo dikekno. Pengen merangi wong kafir, pengen belani agama Islam. Tapi enten tiyang-tiyang sing uzur, mboten saged nderek perang. Kape ngekekno bondo, gak duwe bondo. Kape napa niku melok perang kali Kanjeng Nabi dipenging. Karena siji duwe uzur kaya wuta. Sahabat sing wuta niku ngetek Pak pengin perang. Kula nderek perang. Lha iso ndelok mboten saged. Lah terus mbok bacok sapa? Ngono bacok kancane niku tambah. Tapi apa kula pengin mikantuk ganjaran perang fisabilillah. Wis awakmu nang omah ae adzan ae. Kali Kanjeng Nabi diparingi adzan. Enten sing diparingi dipasrahi ngimami. Wis genteni aku ngimami. Terus ngono.
Enten sing mergi mboten saged derek perang itu tasih alit. Nanti Abdullah bin Abdul tasih alit kan dadi derek perang. Dipenging keken ngeramut tiyang sepak. Mergo birrul walidain termasuk jihad. Jadi saisane apa dilampahi majahaza faqad ghaza. Enek wong pengin perang tapi mboten saged derek perang mergo udzur, melok nyawisno utawa melok memfasilitasi perang, derek ngewani wong perang meskipun boten perang secara langsung niku pikantuk ganjaran perang fisabilillah. Nah niku napa niku salah satu carane kita badal istitoah mengerahkan kemampuan untuk taat tenggene Allah. Terus nomor kali sing didemeni Allah wal buka indan madana. Nangis mergo getun. Nangis mergo getun berarti ini posisi taubat. Kanjeng Allah niku masyaallah wong sanget kali tiyang sing tobat. Syukur-syukur sampai nangis. Syukur-syukur sampai nangis. Senajan to maaf ngapunten. Meskipun meneh oleh saulan kadang baleni meneh. Kadang baleni meneh. Tapi pas wayahe tobat nangis getun niku Allah rem. Urusan meneh urusan benjing itu urusan liya. Sing penting pas mantun nglampahi dosa langsung getun tobat nangis tenggene Allah. Mergi napa? Karena setiap tetesan air mata niku benjing dadi saksi tenggene akhirat. Kangge napa? Kangge ngalang-alangi utawa itqon minan kangge penghalang-halang kamardikan tenggene neraka niku. Jadi kate mlebu neraka niku dibenteni. Sing benteni iku ternyata eluhe pas wayahe nangis tobat tenggene Allah. Dadi lek nangis wekdal salat, wekdal jenengan maos Quran, wekdal wiritan pun mboten apa kersane. Cuma nek salat enten aturane kedhi mawon, enten aturan tambahan. Nek napa mular nangis tenggene salat niku mboten nangsal metu suwantene. Aja sampe ngguguk nemen-nemen ngoten nggih. Angsal ngguguk niku nek ten hadis Kanjeng Nabi niku diibaratna kaya untuke kendhil, untuke panci lho. Ngono to. Aja sampe mboten nangsal sampe metu hurufe. Niku nek tenggene napa niku salat. Nek ten jabone salat bebas jenengan. Allah, ampun ya Allah, kapok ya Allah. Nek kok mboten napa. Karena kan tiyang niku kondisine mboten sami. Kondisi wekdal tobat mboten sami. Niku termasuk sing diremeni Allah. Nangis tenggene wayahe getun utawa tobat. Lah oleh seminggu saulan kok nglampahi maneh, ya tobat malih. Karena wonten sahabat sing tanglet, kula niku badhe tobat. Tapi kok kuwatir meneh nglakoni maneh. Ya kok nek gak usah tobat saiki. Meneh-meneh ae aku nek wis aja. Tobat to. Nglakoni dosa tobat maneh. Nglakoni dosa tobat maneh sampai kapan? Sampai kesel oleh nglakoni maksiat. Mboten kesel oleh tobat mboten. Tobat terus berulang-ulang kali bualeno maneh. Tobate lho nggih mboten dolane. Nek dosa kan kadang kita saged ngempet nafsu, kadang mboten saged ngempet nafsu. Wong kita niku musuh awake dhewe, Pak. Musuh wong liya iso diukur kemampuane, lah musuh awake dhewe. Kita kuat nafsu melok kuat. Kita lemah nafsu melok lemah. Mboten saged diukur. Nek dosa tobat maneh sampai kapan? Sampai kesel oleh dosa. Aku kesel dosa aku wis wingi wis mari dosa mosok saiki dosa maneh. Tapi tobatnya mboten leren. Tobatnya terus dosa mandeg. Lho, lah tobatnya kanggo napa? Nah, tobat niku nek mboten gak ada dosa, tapi tobat niku tobat dinggo ngundakno derajat. Kados Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kan mboten gak ada dosa, lha kok Nabi tetap istighfar. Bendinten ping pinten? Riwayat itu ten 100. Padahal Nabi pun dinas kali Allah surat Al-Fatah.
Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqim. Allah pun menas nabi ku biyen wis dihapus dosane. Mbok meneh guru kedaden dosa Islam. Wis dihapus karo Allah. Wis disepuro karo Allah. Tapi nabi kok tetep istighfar padahal dosane wis ilang, wis nol. Nah, mergo ngundakno derajat. Sami kok selawat, Pak. Tiyang non muslim ngapunten nggih. Tiyang wong sing geting kali Islam niku nganggep kita, nganggep nabi kita niku nabi sing akeh dosane. Nggih sampun. Ada beberapa orang yang mboten seneng wong fasik, wong munafik mboten seneng Islam itu nganggep nabi kita akeh dosane. Mergo napa? Umate kok maca selawat. Umate kok maca selawat nggene Kanjeng Nabi. Sing arti selawat niku salah satune istighfar. Memang nggih. Salah satu arti selawat niku adalah istighfar, minta pengampunan dosa. Berarti nabi ini wong Islam, nabi Muhammad akeh dosane. Nah, iki salah paham to. Kanjeng Nabi pun boten gadah dosa. Lah apa umate kok nyolawati Kanjeng Nabi niku boten balik ten Kanjeng Nabi tapi balik ten kita. Napa? Buktine napa dalile? Mergi Kanjeng Nabi pun menas niku saking Allah. Man sallallahu alaihi wasallam sallallahu lahu asyra. Sapa wong sing maca selawat sepisan Kanjeng Nabi kalih Allah dibales sedasa tikel. Ten sinten? Ten kita sing maca selawat mboten Kanjeng Nabi. Ten Kanjeng Nabi mboten butuh, Pak. Kita mboten maca selawat kok Kanjeng Nabi wis bagus. Kitane sing boten. Nek guru kula nyontono gampang. Kanjeng Nabi kok diselawati? Kanjeng Nabi diselawati kaya gelas diiseni kebak. Gelas itu nek wis kebak, mbok curi banyu, ora nambah, tapi luber. Luber ten sendi, ya ten kita sing ngebloki niku, keneke ten kita. Niku ngibarate ngoten. Nek sebagian ulama itu ngarani Kanjeng Nabi diselawati iku tambah munggah. Dadi nabi niku mboten saged mandhap derajate tambah munggah. Niku enten pendapat sing nomor 3 sing disenengi Allah. Gini ku sabar nalikane butuh, nalikane fakir, nalikane kepepet niku saged sabar. Nggih, nah niki sing diremeni Allah. Nah, jenengan perhatosaken nggih masyaallah niku. Tiga niki mulai Kanjeng Nabi 3. Sayyidina Umar 3 perkawis. Sayyidina Abu Bakar 3, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, malaikat Jibril kali Allah nggih jawab 3. Sing indah napa ten mriki? Setidaknya wonten kalih sing saged kita pendet niku. Niki ilmu sedanten niki. Akhlak sedanten, tapi setidaknya wonten 3 tambahan, enten kalih tambahan malih. Nggih niku napa? Napa niku bahasa mulai Sayyidina Abu Bakar ngantos mandeg niku keindahan bahasa karena napa niku dawuhe niku berirama. Kula waosaken nggih. Enten iramane mburine fa kabeh. Nek mburine niku napa niku pundi wae. Ya non kabeh kaya niki, kaya Sayyidina Ali. Contohnya kaya Sayyidina Ali. Mburine fa kabeh. Sayyidina Ali dawuh sing didemeni napa? Al-khidmatu lidhaif nang fa. Wasawmu fisayif nang fa. Wadharbu bisayif nang fa. Mburine niku kaya pantun. Niku keindahan bahasane luar biasa. Sing malaikat Jibril wonten. Sing napa niku? Malaikat Jibril niku irsyadul bolin nang yaknun. Wa mu'awan ta'ala ahli ayalil muksirin nang yaknun. Lajeng wa wanasatul ghuraba al-qanitin nang yaknun. Keindahan bahasane luar biasa. Selain bahasane indah, nomor kali nek kita perhatosaken mulai awal ngantos akhir Kanjeng Nabi, Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman
Utsman, Sayyidina Ali, malaikat Jibril, ngantos Allah piyambak sing dawuh. Niku rata-rata 90% cerita tentang hablum minan nas, tentang ngapiki hubungan kalih sepadha-padha menungso. Sing dicintai Kanjeng Nabi, sing dicintai Sayyidina Abu Bakar, Umar sampai sak mengandhap niki wau. Niku kata-kata niku tentang hubungan antara menungso kalih Allah. Kali menungsane. Sing Kanjeng Nabi sing didemeni napa? Wangen-wangen. Niku kan wangen-wangen ya nang cara-cara pinggir. Terus enggak apa nikah, hubungan hablum minanas. Terus sholat itu hablum minallah memang. Di antara 3, 2 itu sing hablum minallah. Sing Sayyidina Abu Bakar niku saged mirsani wajah Rasulullah niku ki hablum minanas. Terus saged infak tenggene Kanjeng Nabi ditambani Kanjeng Nabi, zakat ditambani Kanjeng Nabi niku nggih hablum minanas. Kemudian putrine digarwa Kanjeng Nabi niku nggih hablum minanas. Sayyidina Umar niku amar ma'ruf nahi munkar niku nggih hablum minanas. Ngangge klambi sing sederhana niku nggih hablum minanas karena ben tidak ada kesenjangan sosial. Terus Sayyidina Utsman niku nggih maringi napa niku makanan tenggene tiyang sing keluwen niku hablum minanas. Terus maringi pakaian tenggene tiyang sing udo niku nggih hablum minanas. Lajeng tilawatul Quran niku nembe hablum minallah. Lebih banyak hablum minanas tinimbang hablum minallah. Niki menunjukkan ngapunten tiyang niku sing luwih dimaksimalno akhlake niku tenggene sepadha-padha menungso. Nek ten Allah guwantil sanget. Ten Allah niku ringkes sanget. Allah niku perintah mboten kata-kata sajane. Salat 5 waktu. Engko poso wayahe Ramadan. Zakat nek duwe haji umroh nek duwe nek mampu mboten kata-kata penjaluke Allah mboten kata-kata tapi hubungan menungso sosial niki sing ruwet niki hubungan kali menungso kudu jujur nggih mboten kudu adil kudu teko slira nggih akeh tuntutane masyarakat iki kuat apa? Kita omong sak omong ya kudu apik. Kadang aja ngomong meneng lho kadang salah. Karo ngomong meneng kadang salah. Jenengan tingali konten-konten ini. Ana bapak kali ibu enak sak bojone. Sing wedok terus ngomong nang ngene sing lanang. Pak, tolong buangno sampah, Pak. Pak, tolong benakno genteng iku, Pak. Bapaknya dereng ngomong, Pak. Dereng ngomong napa-napa, Bu. Namung ambekan. Ngono ibu wis muring-muring, ambekan gedhe. Dikongkon ngono ambekan gedhe. Wong bapake gak ngomong apa-apa lho sing salah. Ngopo maneh jawab. Tahu. Makane kali menungso niku ruwet. Akeh tuntutan. Sehingga kita niku kedak ngapi saestu kali menungso. Hisab kita lancar mboten niku hubungan kali Allah simpel sangat. Mboten nyeripetilah insyaallah. Salat kita tasik kathah mboten khusyuke, gampang Allah gampang nyepuro. Poso kita tasik mikirno panganan liyan-liyane akeh turune timbang ibadahe, gampang Allah gampang nyepuro. Maca Quran kita nggih kados ngoten niku Allah gampang nyepuro. Tapi sing angel nyepuro iku menungso. Kita duwe salah titik mbok dioket-oket nang WA. Dioket-oket nang ngene kono-kono. Sehingga kadang-kadang kita niku benjing yaumul hisab, kesrimpete boten masalah hablum minallah, tapi hablum minannas. Makane kudu apik tenanan kali wong. Nek pancen kita mboten saged maksimal apik kali wong. Nah, Islam syariat niku gadhahi satu terapi, Pak. Namanya uzlah. Nanti pireng dengan uzlah. Uzlah itu menyendiri.
ben gak kumpul wong, tapi niku wangel saestu nggih. Niki dilek. Aku tak nang omah ae, gak metu omah. Jenengan kangelan gak iso jamaah. Nggih mboten. Mboten saged silaturahim, banyak ibadah yang apa tidak bisa dilakukan nek uzlah niku. Tapi nek kumpul wong yo resiko ngerasani. Ngerasani kan alasane kumpul wong. Nek jenengan urut-urut lho ngrasani wong atine makel alasane kan mergo hasud ndelok kenikmatane wong liya. Wong liya kok luwih enak, kita akhirnya iri terus bandingno karo bojone. Sing kono lho Pak bojone wis iso tuku ngene sampe kok ora gaben apa-apa ya ono ya ini. Nah, iku kan mergo kumpul wong. Masyaallah. Maka niku mungkin bermanfaat semakin jenengan ukur piyambak ngoten niku. Ya kuwi kumpul hablum minanas niku potensine luwih akeh potensi ganjaran timbang potensi dosa. Nek guru kula nyaranaken kita niku mboten saged Pak terhindar dari kumpul menungso mboten saged. Napa malih teng pedesaan sing akrabe kaya ngene iki. Lah carane pripun carane? Nek ketemu njaluk sepuro, nek kate pisah njaluk sepuro pun. Jadi ketemu selain lulu salam-salam oleh sepurane yo. Makin nek badhe pisah yo njaluk sepuro, yo salam yo njaluk sepuro. Soalnya kita mboten ngertos aku pas kumpul tahlilan judulnya kan tahlilan, yasinan. Judulnya niku tapi pas kumpul itu aku ngelarani wong ae apa ora. Nah, mboten kroso kadang aku mang nyetok piringku, mang aku dhisik aku apa kuno. Lha nek dadi ayo ini rumah terus nyandak dhisik lho, ono maneh. Tehku wayahe nggonku ditekno dhewe. Lah iku kan yo repot gitu Pak kalau menungso niku. Makanya ketemu jalur sepuro, nek pisah yo jalur sepuro. Kita mboten ngertos kita salah sepiro mboten saged. Pendak bodoh masalah. Yo lek sedone bantu bodoh wae. Lah tenang pun mungkin manfaat. Itu tanggapan saat ini kita bahas ini mumpun kali pertemuan pun kalau kita sampun bahas tentang hadas alif nggih, hadas kecil niku hadas sing cara ngilangine ngangge wudu nggih. Kalau ben sebabe wonten 6 mumpun kula jelasaken kalau ben saniki hadas gedhe. Disebut hadas gedhe mergi cara ngilangine kedah ngangge napa mandi besar atau mandi wajib. Nah, ini jumlahnya wonten 6. Hadas besar niki jumlahe enten 6. Sebab tiyang gadah hadas gedhe niki enten 6. Sing 3 khusus dialami ibu-ibu tiyang estri. Sing 3 yo dialami tiyang estri, yo dialami tiyang kakung. Sehingga kita bapak-bapak nggih tiyang jalur niki namung ngalami hadas gedhe niku sebabnya namung 3. Tapi nek ibu-ibu kaum perempuan niku hadas gedene sebabnya 6 komplit. 6 jangkep. Kang ibu-ibu sing khusus terjadi dengan ibu-ibu bapak-bapak mboten nglampahi, mboten terjadi dengan bapak-bapak. Niku sing pertama niku haid atau menstruasi. Niku kan menyebabkan duwe hadas gedhe. Pertama medal menstruasi niku posisi awak niku pun hukume hadas gedhe. Maka hadas gedhe ini akan berlanjut terus. Turu yo hadas gedhe, delok TV yo hadas gedhe, mlaku-mlaku yo hadas gedhe. Sampai kapan? Mangke sampai haite berhenti. Nek haite berhenti nggih, maka statusnya sebenarnya niki darahnya sudah ingkitok, darahnya sudah berhenti. Tapi statusnya tasik duwe hadas gede mergo dereng mandi wajib, dereng sirah. Ngoten nggih, niki pun paham. Kalau jelasno cekake nanti kalau napa perjelas mangke. Nomor kali nggih niku nifas. Sabadane kelahir raken niku kan disusul kali gedhe
nifas. Dados ketika getih nifas medal niku ibu-ibu langsung status duwe hadas gedhe. Ketika melampah, ketika gendong, ketika nyusoni niku hukumnya hadas gedhe, menempel terus. Sampai kapan? Sami kaya wau sampai darah berhenti dan langsung disusul kali mandi besar. Lah nek pun mandi besar berarti hukumnya pun ilang hadase. Nggih, nomor 3 nggih niku wilada, nglairaken. Ajane gandengan iki wilada kali nifas nifas. Jadi ketika nglayurna merocot iki hukumnya hadas gede. Mangke baline nggih diramut kali sustere diadani macam-macam. Niku kan darahe mboten berhenti sampai niku kan medal malih. Nah niku nifas. Dadi wilada disambung karo nifas niku nggadahi hadas besar. Sampai kapan? Mangke sampai berhenti darahnya terus ngelampahi mandi besar niku nembe suci saking hadas besar. Haid, wilada, nifas, haid, menstruasi, ngelahirkan nifas niku namung dialami kaum perempuan. Kita bapak-bapak boten nglampahi. Lah sing 3 sing dialami bapak-bapak ugi dilampahi kali ibu-ibu 3 niku sing pertama medal mani utawa medal sperma. Niku tiyang kakung nggih saged, tiyang estri nggih saged. Tiang estri bisa medal sperma. Tiang kakung lupa kok gak ketara beda. Nah memang beda. Tapi sing ngerti niku sing nglakoni. Kita ngerti nek medal, sing perempuan nggih ngerti nek wayahe medal iku nggih ngertos. Nah, apapun sebabnya kalau keluar sperma atau keluar mani baik mergo kumpul utawa mimpi utawa ngampun disengaja maka hukumnya duwe hadas besar posisi ini. Maka sampai kapan? Sampai melakukan mandi besar. Maka saged bicara. Nomor kali gini kumpul badan. Wong lanang wong wedok kumpul badan. Nek sampai kumpul badan sampai masuk mlebu antara zakar hasyafah kali farji niku sampai melebet maka hukumnya langsung duwe hadas besar. Senajan kau medal kumpul niki mboten medal sperma. Wa ilam yanzil, meskipun tidak inzal keluar mani tapi sudah kumpul badan maka hukumnya punya hadas besar. Sampai kapan? Sampai mangke nek didamel sirah. Nek dienggo turu berarti posisi turu duwe hadas besar. Napa mboten napa-napa, mboten napa-napa tapi makruh. Ya oleh nonton mawon lho. Mboten sampe dosa. Sing apik niku nek umpama rasa-rasa mandi langsung, maka minimal wudu. Minimal berarti mantun kumpul badan, minimal nek pengin boten napa niku mandi langsung minimal wudu. Tapi nate ternyata setunggal riwayat nate Kanjeng Nabi niku kubur salah setunggal garwane langsung tilem nate, tapi boten terus-terusan. Sing paling sering Kanjeng Nabi nggih mantun kumpul langsung siram. Mergo Kanjeng Nabi niku langsung dienggo ibadah liyane, dienggo salat macam-macam. Niku nomor kali yo bapak yo duwe hadas besar, sing ibuke nggih hadas besar kumpul niku. Sing ketiga nggih niku kematian. Kematian tak saged dialami bapak-bapak, saged dialami ibu-ibu sami. Jadi ketika mati kita posisi punya hadas besar. Jenazah kita niku, mayit kita niku hadas besar. Makanya tenggene Syafi'iyah alasan kenapa mayit kok wajib didusi selain mati syahid, mergo posisi ketika ilangi nyawa niku dihukumi duwe hadas besar. Cuma bedane nek hadas besar sing wau 1 sampai 5 iku iso adus dhewe. Nek kematian mboten saged. Adus dhewe kudu didusi. Lan syarate jenenge sami bangun dhewe. Syarate nedusi mayit niku niat apa mboten, Mbak? Niat nggih. Niat nedusi kanggo disiram, kok teles ora.
yo anggap ngumbah mobil. Ngedusi jenazah iku sing ngedusi kudu niat. Niat ngedusi jenazah ngilangi hadis gede. Soale mayit ora iso niat. Mayit terus mbok calon karepmu, mbok ubah karepmu. Nah, kita sing niati. Ya. Makane mangke aturane mandi besar kali ngedusi mayit sami. Ya niku napa siji niat, nomor loro ngeratane toya tenggene seluruh anggota badan kulit lan rambut kudu kenek dhisik kabeh. Ra oleh dicampuri dhisik. Ra oleh dicampuri sabun, sampo, kapur bau, sembang aja sik. Sing pertama kudu air mutlak riyin, harus suci mensucikan dulu. Setelah rata monggo nembe disabuni, disampui, monggo dikeramasi. Badhe wonten nembe dibilas. Nek bilas niku pun sudah mboten mandi besar. Mandi besar yang pertama. Ngoten makane aturane mangke sami antara mandi besar 1 sampai 5 sebabe kali sing mandi jenazah sami. Enten ditanggalkan mangke iki sadaya kula perjelas mangke satu-satu. Enten dadi sing ibu-ibu sing di sebabe atas besar sing khusus kan ibu-ibu info haid wiladah ngelahiraken nggih. Nomor 3 nggih niku nifas. Termasuk keguguran niku nggih wiladah. Keguguran niku nggih termasuk hukumnya hadas besar nggih. Terus sing dilampahi bapak-bapak kali ibu-ibu nggih niku napa medal mani atau sperma terus kumpul badan kali kematian. Niki menyebabkan kita duwe hadas besar yang cara menghilangkannya ini dengan mandi besar. Sing mandi besar niku sakjane rukune simpel. Mboten usah sampo sabun lho mboten napa-napa. Wong rukune mek 3. Siji memastikan tidak ada najis yang nempel. Nek ana najis dilangi sik. Nek ketempelan najis diubah dhisik. Terus kemudian mandine niat, terus kemudian mengalirkan air ke seluruh tubuh, gini ku seluruh kulit dan rambut yang ketok-ketok ngene iki. Nah, sing dohir-dohir. Sak kelek-kelek nang dipuosoki kabeh, diratani kabeh. Mboten lagi sampo sabun mboten masalah. Cuma yo lunyu gak enak ngono ae. Tapi secara hukum sampun sah, ngoten nggih. Mangke kesunahane kata, kesunahane termasuk disina sing tengen nggih. Ngerakno sing kiwa terus ngawiti karo bismillah termasuk. Nek nang jeding berarti bismillah tenggene ati. Termasuk sunahane malih mandi ngangge telesan, kata kesunahan. Nanti tanda-tangan cekak. Wibiyatan manfaatin subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.